Aran pun bayaran tak dereng nih. Lho, wis tak kena Yanto wingi bayarane kabeh wingi. Lho, dereng disukaken ya, Pak. Lho mosok kurang dikene Yanto tak kei dhuwit winginane kok dadi kena arek-arek ngene iki. Pak, ya apa yang to iki kelanjutane iki? Ya mbesir, aku tak percaya ya wis tutuke arek koyo ngono. Paling kepikiran Yanto. Temen tangga arek. Tak bele ae iki Yanto iki nyacano Hendi arek iki. Kak ngabar-ngabar ya arek kemarin nggawa dhuwit kuwi. Oh. Halo. Ana ndi, Bang? Di warung ndi? Iya sik. Aku sik ngayup iki. Mari aku tak mrono mari iki. Ya enten ana wis. Ya wis, Assalamualaikum. Aku nyamar ae iki. Pas kerja iki. Cek enak awak dhewe, gak bingung-bingung. Dengan cara iku tok iso nyelidiki Yanto iki. Wis mangga, Wan. Nggih, Pak. Niki kula pesenaken kopine kan. Oh iya wis. Iya apa karepane? Nek teng mriki ta? Iya. Oh, beres, Bos. Wis tenang ae, Bos. Bisa pacarku nek perkara arek-arek ae ya. Tapi lah bayarane wis beres kabeh sih arek. Oh, beres, Bos. Nek masalah bayaran wis sesuai, Bos. Ya Iku wis. wis urusane aku wis gampang ae. Nek kan gak percaya wis nang ATM iki wingi iki lho. Cek HP lho, Bos ya. Iya. Tanda bukti ya. Ya wis. Pokoke beres ya arek. Iya wis tak beres iki kabeh, Bos. Gak kira nggore IP-an aku, Bos. Kawani kan, Bos ya. Aku meni titip uang situ tukang. Oh, tukang ta? Iya. Nggih, kula dele teng kolom mawon, Pak, nggih. Iya, kau apa? Luwe cong nggih. Iya. Nggih, pun. Niki diombe, Pak. Disi kopine, Pak. Niku, Pak, nggih. Akhir bulan-bulan iki kan arek-arek padha bon kabeh, Pak. Iya. Engko iki aku butuh duit. Gedene yo 5.000 paling. Usahaan secepati ngoten lho, Pak. Nggih. Cek eco kali arek-arek ngoten lho.
Mosok arek-arek wingi tak kei bayaran saiki njauh bon maneh. Lho ngeten lho bos, kula kan pemborong suwe bos ngoten lho bos. Lah saiki kan golek keluarga, cek temen nyambet gawe ini lho bos. Jenenge keluarga, mbek kekurangan ya opo ngono lho bos. Ya wis tak balno pasir sik. Nggih, mboten apa. Kan usahakan secepatnya ngoten lho Pak. Cek padha coy kali anak buahane. Halo, assalamualaikum. Ana ndi kon? Rene nang warung. Ngopi iki mbek Yanto-yanto bareng. Iya, iya. Waalaikumsalam. Jalan-jalan mangan kono. Pun tas niku wau, tas dahar penduki niku wau Pak. Wis wae, Pak. Wis mang. Toh, Iya. ngecek ATM. Iki Yanto njaluk dhuwit pon-ponan, Jir. Nggo dhuwit ya, Kon? Nggih, betul. Pinten? Yo kono takon ana arek njaluk piro. Pira to? Wis gak apa-apa 3000 kono nek ono dhisik. Kayak ngeboni arek iku ben ono bojo niku. Wis ya, Kak, kurang maneh ah. Wis gampang Pak kok kula kabari nek bene kurang-kurang ono kurange kok. Nggih ya. Iya wis. Cek luwe co. Anu iki, Jir. Garap aku ki luar kota iki kate mudhun. Garapan kene iki urusan wong loro. Ono mbek Yanto ya. Siap. Aku tak nang luar kota dhisik. Lho sida budal kapan, Bang? Paling ya mben ya meneh paling budal. Loh, cek dadake, Pak. Iya, oleh kabaran dadak mergane ya. Kae mari tahun baru iki ulang-ulang siji. Asline yo ngono pikir iki wis. Lah nek kadung proyek mudhun katene ya apa? Gak dinyangi yo kae. Ya iya. Ya nek ono tak balik dhisik ya. Nggih, nggih, Pak. Kok pemawon, Pak? Iya, selok repot. Anu titip motor sing nggawa sama Suratno. Oh, nggih. Engko duwe tak transfer ae ya. Nggih, nggih. Ya balik aku. Nggih, monggo. Ayo. Pak, kali Pak. Pak. Ya urusono to, proyek itu. Tidakake aku yang ngurusi duit iki. Ya wis gampang nek masalah iku, Bos. Wis tak urusane dhewe wis. Wis sampean wis urusan apa sih karo bos iku ngono. Ya, Kuwi pokoke arek wis tak urus aku dhewe nang lapangan kono ya. aku percaya nang kon wis.